Rembulane semunar datari lintang lintang angga bagi tawan pating gemlang biar jayane Wanjiratri wis larut swara angin mangipit mindi saya gegerit mana ingkang nandang woyo ke taman loro asamara Doko sumo wilangan songolan kali mekwi weladame kula ki penake ya karo bintang tamu Kang Bawon niki enten pamundutan niki ojaran petingan kudu angger ora siti suka ora nanggap asli kuwe ya ora apa-apa ke ora nyatil sending-dingan nyombe-be mau wis dadi dengi wekane ngono sing ngeri hajat njaluke batu raden karo lagu apa ke mau Linggamas Linggamas mumpung Pak Kades teng mriki iya ki lagune kintu kagem Pak Kades Yono Pak Kades Karangrau ngaturaken sugeng rawuh nggih kanthi atur sugeng siang sugeng macet sugeng dahar monggo Pak Lurah Bu Lurah monggo saperangkatipun ingkang nderek sakmenika nggih kita gaskan panyuwunan Bapak kita dados iya sing kepenak ya Siti dados palang apa niku disiapna disiapna Pak Lurah palang apa niku sing biru-biru ya nggih lah matur suwun lah jemput tampani jane sih Datarti kula mboten kepenak jane tapi nek maringi dipundhut napa mboten ning alon-alon riri-riri anak Bu Kades lah Bu Kades tumut niki sebelah niki malah Bu Kades mesti sing kongkon kan nyawer apa ya nyatane iya ibune mboten tumut malah mboten disawer asline nyong beya tahu krungu kabar-kabare Bu Kades Bu Kades Ibu Lurah asline ya nyah-nyoh tiange nyah-nyoh wewean Bapak mak nyawer lah terus niku iya palang apa nggih ayo kali kula alon-alon kok lagu karo labu musik alon-alon kita cekeli apa cekeli cekeli terus dibanting eman kayak si kenang nggo budon Batu Raden mangga iya ngapunten ibu niki numpang lewat ayo doblesin Batu Raden ayo
alhamdulillah. Nggih pun maringi lagu kiye.